Sabar. Ati aku. Nggih, kula ngerti. Wah, edan. Wah, wong jiring getih wedi mati. Ngrubut karo aku ora wani ijen padha ijen. Apa kaya ngono kuwi watake satriya? Apa kaya ngono kuwi watake satriya? Pripun to enten apa? Gayeng tenan. Wah, ya wong niki nek gotong royong iki mesti apa-apa cepet rampung. Ora mung tandangi ijen ndak ijen. Weruh bolong. Weruh. Ratu Gustimu mungsuh sencaki ning liyane wis do tata-tata. Candhak sencaki set nggon rai karo Antasena dugang jer. Candhak Antasena dugang Garukaca jer. Candhak Garukaca dugang Antarja prol. Ora entuk oman kuwi. Ora entuk oman piye? Ora oman papan. Lah iya. Kok ora entuk oman? Susu ya. Edan. Wah, kabeh melu nyambut gawe kok. Niku jenenge gotong royong. Niku saling bantu membantu niku wonten niku. Dadi kabeh masalah iso rampung niku nek ditandangi wong pirang-pirang. Ora mung sak pinake dhewe ming ijen kaya wong gleleng-gleleng kok. Ana sing mabur barang saka dhuwur. Gatotkaca. Wah, mula tangane atos ora jamak-jamak. Damangi sekali nggih, Seh. Ora pun matur mau to sekali nggih. Ana sing wonge sithik Antarja. Komplit kok, komplit. Niki nek sampean mboten ninggal kondur niku nyemelangi niki mengko nek saya nesu kabeh, wah, saya remuk sampean. Asli kula mboten goroh. Nek sampean gelem kondur slamet. Kasambayang Waradrupati. Aku lho niki ngandel ora. Ngeyel kandhane.